yen to ngamarta kaya koncatan yoni. Lho mula kuwatir penggaling pun kakang tu mulih siadi ndak kanthi tanpa ndak jarwani. Bakal tindak menyang endi pun kakang? Yayi, wonten timbalan. Iki wis tekan tapel wates sak jabaning rangkah negara ngamarta, kasinggihan. Lah kok tak ora mati nduga mono kae ana ing kadowan. Bledhok mangampak-ampak lebur kasaputing angin. Tak kira kerai banteng karo macan. Lah kok jebul ora pangling iki malah ana kaelokan ing jagat lelakon sing edapi-dapi. Wonten menapa, Prabu? Iki lelakon apa, Sti Aki? Boten pundi. Mono to kae samangen. Menika satu nggih lampaning ing edapi-dapi. Koko Prabu, piye? Koko Prabu menika titis ing Sang Hyang Bathara Wisnu. Ngertos dhateng lampaning ing kelampah. Lan ngertos dhateng lelampaning ing dereng kelampah. Meski mawon Koko Prabu mboten badhe kekilapan dhateng lelampan menika. Marata coba tak sawange kanthi kaca paisan iki lelakon apa Sti Aki kula semanggaken. Dingono kok arep-arep dawuh karo anak tumindak ala barang tumindak ora bener kok anake arep kon kelepetan dedusan. Aja gelem, Kang. Wong tuwa iku ora sak suwe ora sak teruse bener. Ning kadang kala tumrap dheke bener, ning guru karuan tumrap bebrayan kuwi bener. Lah iki sing dilakoni Bapak Werkudara kaya ngene iki. Tumrap Bapak Werkudara kuwi bener, ning tumrap kowe, tumrap aku, tumrap Ping Petruk ora bener. Wajibe awak dhewe aja manut. Iya, Dimas. Malah nek perlu iki gandeng Petruk doyak-oyak. Bapak Werkudara kowe karo aku ngewangi Petruk. Mengko wani karo Kanjeng Rama. Ora apa-apa, wani pisan-pisan ki ora apa-apa. Wong tuwa ki nek dinengke wae ya karepe arep menangan dhewe. Mengko aku dosa. Tak sandange. Tak sandange. Ning nek ana apa-apa Dimas sing nyandang. Wis aku sing nyandang. Yo, aku manut Kakang Tojo. Yo, aku manut Dimas Untosena. Yo, mel aku, Kang. Sarian putra lamun kawakasan Jekowi sanggeni moyo wisanggeni moyo Wisnu Pratinto ong wisanggeni moyo Wisnu Pratinto ong gong kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kowe aleman kok lho. Aleman ngopo? Heh ndadak nantang Ndara Werkudara iki ngopo? Lah aku ra sing aku ra mbelani dapurmu iki kok.
Kowe iki sing mau bengok-bengok nantang Ndara Werku Dara barang Ndara Werku Dara maju terus kowe mundur, nek ora ditandangi ndak tuman wae. Ning iki dadi cilaka, Truk. Kok cilaka? Ha iki Ndara Werku Dara goleki kowe. Kowe maju dipateni karo Ndara Werku Dara. Ha kowe? Aku yo katut dosane. Wong aku yo nang kono. Lah kowe mau kok ora metu ngopo? Ha urung ngarep metu. Lho tekese kowe mau ora metu ngopo? Aku golek mungsuh. Lho. Mungsuhmu? Entuk Baladewa para luwih cilaka. Rumah tau kowe iki nek dolanan bebaya kok senenge ra jamak-jamak kok. Neter trimane urip mudhar matur. Neter ketrimane urip, Truk. Sisan gawe wong neter ketrimane urip ya aja mung cilik-cilikan gedhe sisan. Nek nganti Ndara Baladewa ngetokke Nenggala, ngetokke Alugara, ora wedi. Lho. Kok ora wedi? Sing jeneng pusaka. Heeh. Kuwi isane ampuh ki mergo saka kersane sing gawe urip. Wo. Kok iso? Wah, ora ngerti critane Nabi Musa. Lho. Wah, kowe iki elek ya elek terus sok nekani pengajian. Lambene meh golek wedange kok. Nek ora entuk ngelmu. Heeh. Nabi Musa kae entuk firman saka Gusti Allah. Musa, tongkat kuwi samplukno ning Laut Merah. Mergo entuk firman saka Gusti Allah karya jagat, tongkate dadi dedaya. Ning nek ora entuk firman saka sing gawe urip, tongkat kuwi ya ora dedaya apa-apa. Oh, mula Nenggala Alugara kae ora bakal duwe daya apa-apa nek ora entuk firman sing gawe urip lan digunakake tumindak sing ora prayoga. Iki tenan iki. Nek ditamake aku karo kowe, monggo kowe karo aku iki wong ora tumindak luput. Yakin to? Wis to, percaya, mesti modern. Ngomongamu ora ketemu gugur. Ora bakal temomo, wis to, yakin. Niki cilaka ya awak dhewe. Mlayu wae yo kok mulai yo. Mulai piye? Mulai nek nganti mulih ning Karang Kadempel, matur karo bapak, nek Pandhawa 5 ora tekan Karang Kadempel. Kowe seneng nek bapak terus mecicil, ha? Puas kowe. Kowe anak model piye kaya ngono? Bapak ngrungokke omonganmu. Piye Petro? Pak, Pandhawa lunga siji Ndara Sedewa. Dadi Pandhawa mung papat tur pustaka Jamur Slimasada diasta sinuwun Ndarawati. Gluduk. Pengumuman berita lelayu. Puas kowe, ha. Arep ngame-ame warisane bapak kowe. Ora lah diar kon piye, maju ya mutar, mundur ya kelangan wong tua. Nek cara aku ya, Truk. Heeh. Tinimbangane mulih kelangan bapak, luwung neng kene dadi bledok. Sidede bleke apa-apa. Si bleke apa? Sidede bleke apa? Angel kata-katane. Heeh. Ngono wae. Wis diikhlaske. Mati ya iso wong urip sing dinteni apa? Kejaba mung mudar ta. Kowe karo aku ki mung ngenteni urutan. Heeh. Saiki mati sesuk ya mati. Wis dilakoni. Sing mungsuh Ndara Werku Dara. Kowe. Oke. Sing mungsuh Ndara Baladewa. Kowe. Sik. Iki wong loro. Ha iya. Lah sing mulih aku mungsuh Ndara Werku Dara kok kowe sing mungsuh Ndara Baladewa. Kowe. Lah kowe ngopo? Aku ora wani kabeh. Ora wani kabeh ora. Apike kleru le nata wayang iki kudune nang kene. Gak ada apa-apa. Mulak-malik kok. Nek carane ketoprak iki metune saka kene ora saka kene. Tutuk-tutuk ngono kok tutuk-tutuk saka kene ya ora apik. Ngono kok kon ngekeki kamar hotel. Ya mlayu ta yo. Yo. Mlayu nang ndi? Mulih. Iki awak dhewe mati tenan, Gong. Mergane mati tenan. Modar tenan iki. Kowe ngopo? Kowe ngopo, lho? Mlayu nang ndi? Rono. Ati, Gong. Ora ngono nek nasibe awake dhewe kaya ngene. Ngapa jane mbok terus terang?
nek kira-kira ora kudara iki ngandake anak-anake. Giacut kok jontor-jontor sena. Terus kok nyebar golek awake dhewe ora sah wedi to. Kowe mungsu wong tuane. Gatul kok jontor-jontor sena cecekane untune. Mbok cangkeme sing apik, Gong. Ngapa? Ora ana wonge kok. Santai wae. Ana ana wonge aku ya ora wani berkata seperti itu. Wong basa Indonesia ora cocok berkata seperti itu. Berkata seperti itu maksudnya. Wani tenan. Wani. Nek upama Ndara Garkaca tekan kene, Ndara Garkaca senengane nguntir sirah. Aku ya kondang nguntir bayar. Ndara Antarja nyembur, aku ya kulino nyembur. Ndara Antasena, kae wong kecluk. Anak Werkudara sing ora duwe sopan santun, ora duwe tata krama, wani karo wong tuane iki sing Antasena. Antasena, Antasena. Nek tekan kene, tandangane padha-padha le petuk. Kowe mbiyen di SD dilatih baris ora? Oh iya. Pandu e. Hus. Pandu ki bapakne Pandhawa. Anu maksude pramuka iki lho. Sadurunge penggalang Pandu. Iso baris. Iso. Sep. Sira dirembat grek. Wah. Kap grek. Nek mengo-mengo ngono ya iso. Mek iso digulu e. Maksudnya nek balik kanan ngono ya iso. Hadap kiri ngono ya iso. Iso. Balik kanan. Krak. Mundur 2000 langkah. Hei, srene. Aku nang kene wae truk. Kowe kire kok kowe. Ngopo ora ngandani? Aku nek kowe wedi seneng e, Gong. Raimu pucet, pucet matamu. Konangan. Rene. Ndara Antasena ora apa-apa. Asem iki. Apike njuk ngapura. Ngapura nggih, Den. Ora apa-apa, aku kecluk tenan kok. Dar. Nek Bagong karo Antasena iki padha-padha le petuk, ngono to. Guyon ah. Ciluba. Wis wong tuwa kok diciluba ya. Gong, Nun, Truk, Nun. Aku ngerti, kowe keweden to? Nggih. Mergo doyak bapak. Nggih. Bagong doyak sapa? Polisi. Anu nama lu? Bola Dewa. Siwa Mandura. Nggih. Lah ngopo? Tak tantang cah kendel. Terus metu njaba rame banget. Rika Bagong panomane mendhiyo minggat nang dhewe. Kula aling-aling bakul dawet. Terus melipir lunga kula. Terus tekan kene iki. Lah aku iki mau diundang bapak. Wo, timbali Kang Rama. Heeh. Kon goleki kuwi karo Bagong. Kon bonto tani kon kerincung sikile. Mudar ora kuwi tekan kene. Ngopo mundur? Terus sampean wangsulan pripun? Aku njaluk keterangan karo bapak. Jane eneng ngopo to, Pak? Aku arep ngewangi karo kowe. Tenena. Apa? Apa, Gong? Tenena. Tenane. Tenane. Tenan. Lahir batin? Lahir batin. Gilani ora. Waya. Ngambung kok karo deleh. Itu. Ken mau ora tok idoke to? Ora, tak nggo dolanan. Jiji. Ngelae. Ayo. Terus carane? Ngene, majuwa mengko nek kowe lara tak tambani nek mati tak uripke. Wah, iki ngewangine ketoke mung ngapus-apusan iki, Tru. Habie. Ha iki kok kon maju iki nek lara-lara tenan lar nambani nganggo apa? Mbok ora sok aneh-aneh. Kuwi aja ngeyel kok tapuk rambimu lho. Ki, banyu sungut iki.
kini tak peres metu banyune iso nggo nambani wong loro nggo nguripke wong tekaning pati sing durung winanci. Weh. Apik. Niku tukul napa karepe dhewe? Iki paringane Sang Hyang Baruna. Weh, bes. Bes dengkulmu mlocot. Baruna ki dewa. Sing iso liwat ngarep omahku ki Baruna jurusan Parang Tritis. Gobloke ora. Nek maju kula mboten iso, kula ora iso kan maju. Ngene wae, nek kowe ora wani maju, kula loro tak dandani gelem ra. Dandani nopo? Tak dandani Petruk doyak sapa? Ndara Werkudara. Bagong doyak sapa? Baladewa. Nah, Petruk tak dandani Werkudara, Bagong tak dandani Baladewa. Ngopo to saiki ora? Ya ya gawe ya, nendi le nyewa nendi? Lho nyewa piye? Sarana Cipta. Walah, ndak ngundang Cipta barang ora. Sarana Cipta iki tegese nganggo kebatinanku kok iso wujud kaya ngono. Oh, siap, siap. Urung mesti lho aja dijupuk sik, urung mesti. Ora mirang-mirangke rombongan kok. Lancang sah. Kowe nek cara kuna seneni kowe. Oh, ndukoke wayang ki ora kena mbadarke penonton ngono kuwi. Ana carane simbah-simbah mbiyen seneni simbahku mbiyen nek ana muni urung badar disebut jenenge urung cukup. Oh. Oh, mbiyen ki ndukoke wayang nganggo sasmita to. Hmm. Anggere dalange wis. Ah, ngene iki Werkudara. Oh, mbok kandhani. Anggere muni ngene Gatotkaca. Hmm. Nang gre dalange Anoman. Nang dalange sapa? Antasena gundul mlocot. Ana wonge. Ana wonge, ana wonge ra. Wis ya ngono wae ya, nggih. Engko nek tekan kene, lha kula mengkene diajar nek Ndara Baladewa, weh, nggo ana Baladewa ngembar mati glendang nang kono. Kowe tak nehi kekuatanku ora apa-apa. Kowe percaya ora, Truk? Percaya, Nak. Aku kok ragu-ragu ya. Ora wis to santai wae. Weh, anggone kebaca di mati kowe bles. Mati tenan kowe sing nang dhuwur sira kuwi kutil-kutil tenggul mlocot. Kuwi diperes ora metu banyune. Ayo. Cilaka ora urip awake dhewe. Wis ora apa-apa mati ya wis ben. Ngono wae ya, Truk. Gongge. Manut pokoke nggih, pun pokoke tak cipta. Nggih, monggo. Ngambet-ambegan. Ayo, Truk. Iya. Oke, wis. Tak suwun karo sing gawe rup, muga-muga kowe iso malik apa sing tok karepake. Ngono wis malik ora ngdeleng lho. Aja gembelo sirahe. Dek sapa iki, Mas? Dekmu. Aku kok mangling ya. Karo saiki dhewe kok lali. Wis suwe ra mangling aku. Wis ndak kok kean omong kok ndak malah ora rampung-rampung. Ge. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Winaya ngasepi sumimpen. Telenging kalbu ong bukaning warana bukaning warana tarlen saking ong ical wujuding ki ora Bagong miwah ora Petruk babar dadi wujud nata mandura miwah Raden Werkudara. Thank you.
Gong. Nen. Waduh, lek maca mantram sajake kleru. Sing karepku dadi Baladewa ki Bagong lah kok malah Baladewane Petruk. Pun mboten napa-napa sak anane mon. Ora delunggung isorone Bapa Werkudara lungguh dhuwur. Aku wis malih, Petruk. Wis. Wis ora Bagong. Wis ora Bagong kuwi to? Aku wis Baladewa ki lho, sandangane wis ketok kok. Wah, wangun lho kowe, Gong. Bapa Werkudara aja lungguh ngisor. Lho. Apa nganggo pecah bane? Werkudara ini arep mati ngono kuwi. Oh, radong anake kok radong. Tenguk mburi. Ngadeg ora aja tenguk, Werkudara ki ora iso tenguk. Nggih. Wah, ya wangun-wangun dandananku. Wangun ning niki bakal mudar kok. Aku mati ngopo? Lah nek sinuwun mandura ngerti tenan. Wah, iki aku medhep kaca, jejeki sirahmu. Iki. Wah, ana Werkudara suden. Aku dereng mlendrung. Apa nek suden kudu mlendrung apa? Ha kudu ora ketang suden. Ana mlendrung ya nasib. Diapure ora. Rada maju to, nggih. Coba saiki aja nganti ketara tak tes. Ora pangling kaya Siwa Mandura. Wah, anakku nggih anakku wong gagah. Antasena ya iki wakmu ing Mandura. Bektiku katur Pakde, penges tuku tambahan ana. Ndak gegem dadiake jimat. Bapa Werkudara. Aku mau dadi Werkudara anu Baladewa wae terus. Ora wis angel diganti wis gawe wis. Nyuwara sing gedhe, swara weteng, swara weteng. Waduh. Malah muntah. Wah, wis sedina meng kisenan tahu. Muntah. Wis ngelih meneh iki. Suarane digedhekke. Wah. Nah, wis wang. Wis aja duwah wae ya, aja. Anu apa rasa diputer-puter, Gong? Nggih. Ndak uwah volumene, nggih. Bapa Werkudara. Wah. Aku ngatur ke sembah ya, Bapa. Wah. Nganggo omongan. Wah. Omeh wae. Antasena anakku lanang cah bagus tak tampa. Antasena anakku lanang cah bagus tak tampa. Bapa karo sapa? Karo ibumu. Saka ngendi? Tamasya. Aja gunuman sing elek-elek lho, Gong. Ngundak ketara. Ya, ya Antasena. Bapakmu ora bakal guneman sing elek-elek. Ora Werkudara slamet to, Yayi? Pangestune Baladewa kakakku slamet nek tapi. Pun ngenten iku ora apik pun mungkin nek diajar niki sing diajar nek kula ora ketara. Aja kaya ngono. Aja sebrono aku ki ya golek pekuripan. Yo, Werkudara. Wis do linggo kene. Engko nek kae do teko tandang ngono ya, Pakde. Wis ora usah kuwatir aku sing bakal nandang karo Nata Mantra apa dene Werkudara. Ketoke penak uripe, lelakone bakal penak ning ngrekoso, Gong. Iya. Ih, tangane kleru. Ki nang kene. Eh, pokoke kudu tata-tata. Iya. Ning kudu tekan kene, nek perlu kuwi ora usah omong, kok ndak ketara. Iya. Nek nganti do tekan kene kowe omong malah ketara aku arep diajar malah ciloko. Iya. Nganggo kata-kata kok. Kata-kata.
Ben. Nek diajar kowe aku ora tanggung. Piye aku sing methuke apa kowe siki? Kowe siki. Aku siki? Iya. Lah karo nendi? Bali. Lho. Aja Bali iki didandani Dronto sine kaya iki men iso mirang-mirang kira to Mandura kok malah Bali. Wah. Kong slet dro. Telake mingsle. Ngacing nyuwara gedhe ora bali-bali. Loh, lek, loh, iki anak kuwi Baladewa karepe pi. Jalan ati iblis anak. Iki aku kok medhep kaca kuwi. Iki sapa iki kok nandang cara Baladewa iso iki? Wih, lancar. Jagat Dewa Batur ya jagat mah itu ngono aja ngawuh gawar ngawur. Iki Tata Mantura Prabu Baladewa. Ya apa ora werku to? Iya. Iki adiku lanang Jodipati sing dadi seksi yen to iki Tata Mantura Prabu Baladewa. Ya apa ora werku to? Iya. Wah, panus maning jajak iki aku ora panglingi. Iki suarane Petro iki sing mati iso ngembari karo aku iki meng Petro. Iso nyuara padha karo Baladewa meng Petro. Lah kok dadi kowe iso dadi Baladewa? Es, ora san dadaku yen gunem tanpa guna. Ayo nang kene. Ditemtoke kowe apa aku sing tekaning mati? Wah, kelakon mati jeneng aku. Ha, mati jeneng iblis lalat menungso dadane kowe. Bajigur kenangan. Wah. Soboi. Aku tahu. Sadron jodi mati. Wah, kowe ngembari karo werku Dara. Jeleh urip. Wah, aku sok jeleh sok ora. Karepmu piye? Wah, setan. Kowe nyuwara sing suwe. Wah, iya. Ayo kowe tutu werku Dara. Aku werku Dara, tutu werku Dara. Wah, edan. Yang manggelung mintonaken mintonaken dewi kramani rokang kumitiran neng asto ong ong kang mitiran neng asto aneng asto ong Setyaki untuk timbalan Gonesia tidak kanti yang mengajab supaya Prabu ada negara Ngamarta mergo pun kakang nyumpeno yang itu Ngamarta kaya koncatan yoni jadi mula kuatir menggaling pun kakang itu melisi adi ndak kanti tanpa ndak jarwani bakal tindak menyangendi pun kakang yayi wonten timbalan iki wis tekan tapal wates sak njabane ngrangkah negara Ngamarta kasinggihan lha kok tak ora mati nduga mono kaya ana ing kadowan bleduk mangampak-ampak lebur kasaputing angin.
kira kerai banteng karo macan. Lah kok jebul ora pangling iki malah ana kaelokane jagat lelakon sing edapi-dapi. Wonten mlopo Prabu. Tak sawang kok Prabu Mandura kok padha gelut karo kok Prabu Mandura. Lah kok kae malah Werkudara ya gelut karo Werkudara kae iki lelakon apa Sti Aki? Boten putih. Menapa kae sawangen? Menika satu nggih lampane ing edap-edapi. Oh Prabu, piye? Koko Prabu menika titi sing Sanghyang Bathara Wisnu. Ngertos dhateng lampane ingkang kelampah. Lan ngertos dhateng lelampan ingkang dereng kelampah. Meski mawon Koko Prabu mboten badhe kekilapan dhateng lelampan menika. Marata coba tak sawange kanthi kaca paisan iki lelakon apa Sti Aki kula semanggaken. Katri kumulung mangrembak ing wadya Kurdakara. Kurdakara rek kagiri-giri ronanggana. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngara. Kon menapa kok gumujeng? Lah bareng tak wespadakake Kakang Prabu Mandura kae kancen perang andon pupuh karo swijining Nalindra ingkang citrane tan prabeda Kakang Prabu Mandura. Iye. Ngerti ora kae sapa? Sinten? Petruk to. Petruk. Iya. Setunggalipun kowe mesti tak kandhani mesti ngguyu sik wae. Urung dikandhani kok wis ngguyu. Mergo nek tak kandhani kowe mesti saya maido. Sebabipun Werkudara do gelut kae sing siji Werkudara tenan, sing siji kae ora coba ngerti ora? Mboten ngertos. Mbok yo dikulinake ngasah lan tiping batin. Ngerti ora? Mboten. Dipun paksa nggih mboten saged. Kae Bagong. Lho. Kok saged sami wujud kados mekaten? Mergo ana sing dandani anakku ngerandu gumbolo kabeh lelakon mau cetha ning kaca paisan. Ora, Bu. Mangke mindhak keling seman. Lah iki ana ing kene tuwa tandha pitakon ing pun Kakang lah kok dadi padha regejegan. Punakawan karo bendara iki ana lelakon apa ning negara ing Ngamarta? Saenipun kados pundi? Ngene wae. Aku tak misah Werkudara, kowe misao Baladewa. Oh iya. Sing Baladewa sing dudu sejati ana ing sisih tengen. Oh iya. Rugeten jaken ngadoh supaya aja nganti padha panca bakah. Ngestaken dawuh. Ayo sedaki sawi kula diraken ora Bu. Whoa!
Baladewa Narpati Dwinaris Dwinaris Swara Kresna Kalangkung Kalangkung tresnaniro marang diabanon cinawi Kresna wonten dawuh aja mbok pisah. Aja mbok pisah menungso ra tataran. Wani ngembali marang panguwasane Nata Mandura Prabu Baladewa. Ngembali marang kadangmu Mandura. Kresna, aja mbok pisah. Inggih, inggih kula ngertos. Kakang Prabu sare. Wah, ora iso. Sare, sare. Kula aturi sare. Wah, Kresna. Aja mbok pisah. Warku turu tak. Idiake sirae. Kresmin. Kresna. Aja mbok pisah. Lai-tai-tai men ora keju awake. Iya iya ya Prabu Dara sabar ya Yayi. Iya. Mendem. Kok ora pula turu sabar. Ing atasipun Kakang Kinandra Mandra dikembari karo menungso ra tatanan. Aku sing dikembari Kresna. Aja percaya kuwi Petro kuwi. Inggih kula ngertos sampun to. Sampun duka kados mekaten. Aku dudu Petro lho Kresna. Inggih. Inggih. Setyaki, Setyaki. Wonten dawuh kok Prabu. Ya syukur si Adi ento iso misal ora Kang. Nggih. Menapa kok Prabu Kresna dahar kepelan panganan dhewe. Setyaki iki ya aneh-aneh ora. Kok Prabu Baladewa Petro ora turu kendel. Lho, aja ngawu gawar ngawur. Aku dudu Petro. Wis to. Ora sang ngapusi karo aku. Petro wae dudu. Dudu senjata cakra taman. Ya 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 Petro, Petro. Ojo nggunakake senjata cakra ora. Wow. Digon rene idiake ndase. Wah, ngembari karo Werkudara. Kresna kakakku. Aku adimu aja percaya kalau kae. Aku adimu Werkudara. Iya, iya Werkudara sabar ya. Iya. Wangre kowe isih milih kaya sudet. Nganggo apa? Iki. Wah, didhepke ning raine Kagang ni. Iki. Landhep apa piye? Bar tak go ngirisi Brambang. Werkudara aja semrut Werkudara cerewet. Kresna, wonten dawuh. Kuwi Petro kuwi Adilana kuwi. Kuwi wani karo pon Kakang mergo pon Kakang belani karo kowe. Lho mangkene piye? Kok panjenengan belani kalian kula menika lalaripun kados pundi? Lho kok sira? Si Adira lagi wenem rasane karo Gorong Amarta to? Lho, nuwun sewu. Kula nembe ki mawon sowan wonten Regaring Amarta malah dereng mlebet wonten ing Datulaya. Buktinipun Setyaki. Setyaki nderekaken kalian kula. Kok ora Bu, nembe ki mawon kok ora Bundura Wati rawuh wonten Regaring Amarta. Lho, kok sik? Kok sira? Lah sing gawa Pustaka Jamus Kliwasa dingi masa? Memper karo Yayi Prabu Kresna, citrane tanpa beda karo Yayi Prabu. Ngasta Pustaka Kyai Jamus Kliwasa dong ngandhakake Ndara Wati ke Taman Pegeblok iki mau sapa? Lah rak tenan to. Wah, ta. Wah, Werkudara piye Werkudara? Werkudara piye? Piye lakon kaya ngene iki piye? Nganti Sadi mentolo karo Sedewa. Pon Kakang mentolo karo Petro, kamu kowe mentolo karo Bagong tadi. Iki piye Werkudara? Wah. Rasano. Wong ki nek kesusu. Ora nganggo petungan sing genep saiki rasano. Aduh, aduh. Rasano. Wong karo suarane dhewe kok lali. Pakulitan. Lho kok sik dadi iki genahe sing dudu sing ngopo saka jaman semana dudu kowe? Sanes. Kula nembe sowan. Waduh cilaka. Wah. Dewa Sedewa tak tundung minggat. Lho kok sik?
Sedewa ditundung minggat. Yo. Sing nundung sapa? Aku. Werkudara nundung minggat Sedewa. Werkudara sing kae. Iya wis ngerti. Aku ora welu-welu. Aku ora welu-welu mergo rante saku. Lho kok dadi kaya ngono Werkudara? Hm? Sedewa mbok tundung kowe mbelani karo Nata Ndarawati sing sejatine dudu pun Kakang Waduk. Lah kok dadi kaya ngene iki piye Werkudara? Pustaka James Klimo Sada ilang, Sedewa ilang. Iki arep ana lakon apa sing tumandhane negara Ngamarta? Wah, mbuh aku ora weruh. Saiki rasakno rae. Hm? Apa dianggep sing dadi panyokro bawaning Nata Mandura Prabu Dewa? Kuwi luput, saiki rasakno. Wala idake. Sopo? Mbuh sopo? Wong arep ngidak kok wedi lho. Ya wedi no. Kono digdaya e padake. Anggere lali suarane. Wo Prabu piye? Satriya tuwi nalindra menika dipun wangsulaken kados wingi uni. Kok Prabu? Piye? Piye Yai? Diapure kowe lah nono aku. Kok Prabu sampun. Anggepe kaya bola dewa tenan iki lho. Lho ming muni yayi kok ora entuk iki yayimu dhewe wong piye? Iki yayine wong pirang-pirang. Piye yayi? Kok Prabu sak menika kula aturi salin kados wingi uni. Lho salin piye? Yayine kok ora ana salon sing buka. Kula aturi salin wujud petruk. Aku ki ya ora ngerti piye carane iso dadi bola dewa mau sing dadi bola dewa ya Antasena. Bu Haji Loko, Werkudara ya ora ngerti. Ora sinau dadi ora ngerti. Ora omongan kok kowe aku. Yung. Iki edan. Gua kok dicubles ora. Ora tekan jero. Wong apa ya kaya ngene. Ya wis tak cipta srana ciptaning Nata Ndarawati kowe bali kaya wingune. Werkudara nggih. Werkudara? Nggih. Ayo ili tengok kene. Yo. Madhep rene. Baji kering. Bareng ditotok suarane Bagong. Ngampleng cengenge. Ra siap e. Bali kaya wingi ngene ora kawan. Petro, Nun. Lah kok kowe sowane negara Ngamarta bapak gerah. Bapak niku isane waliyane Rata Majati, waluyung ngene nandang raga, nek Pandhawa gangsal cacahipun rawuh teng Arang Kadempel sinambi mundi pustaka James Klimo Sada. Mongko pusaka diasta Nata Ndarawati, Ndara Sedewa ditundung Ndara Werkudara. Lah kula ora wani bali. Nek nganti bapak takon Petro endi Pandhawa? Kurang siji, Pak, pustaka ilang, nek Sedha pripun? Lho. Apa bapakmu le loro wis banget. Wah, wis ra iso apa meng mripate tok sing kedap kedip. Enak diduduhi dhuwit pira, Pak? 100. Ponokan ki nek loro kabeh mesti ngono kuwi ya. Nggih. Abeh niku. Turun kok lorone. Iya. Oh, muni ya dadi ya. Wis rampung, Dara. Sing dadi kowe Werkudara sapa? Antasena, Kang Putra. Wah, caidan. Bagong mirang-mirangke Werkudara. Mboten mirang-mirangke ana kula ming manut e. Petro, Nun. Kowe bali yo. Lah mengene nek bapak takon, sadurunge kowe tekan kono aku wis bareng karo Pandhawa sak anane dhisik. Tak suwane ning Karang Kadempel. Mengene nganti bapak kaget Pandhawa kurang siji, pustaka jamur dimasuk do mboten ketemu.
Neng nganti bapakmu tekan ning pati, aku belok pati. Wah. Estu napa? Lho tenan ora sembrono. Wah nggih, nek ngoten kula tak wangsul. Wis bali yo. Nggih. Bagong bali yo. Nggih, ngestakaken dawuh. Aja gawe kisruh, mboten. Mule, nggih, nggih. Tak sangoni Pujo Basuki. Wah. Pahit. Pahit iki. Basuki ra iso dijolke dawet. Nyo. Sing nggawa Petruk, nggih. Pirae, Truk? Selawe. Ngapusi meneh. Saka kene ketok ya, Nyo. Yo. Duh, ora. Abang kok 100. Nah, seket-seket mau kan wis janjian dek kowe nangis mau nek entuk dumpong loro. Heeh. Ora masalah. Kowe mlebu warung mangano sak oke-okee, engko omongo nek sik mbayar aku. Wah, kuwi dagelane Pak Dikesti. Oh iya. Gayeng kuwi ben anggere bar gara-gara. Isih hafal wae, isih. Caopane. Wis padha mangkat ana niki ngestakne. Nyuwun pamit jinun sing ati-ati aja kaya bocah cilik ngono niki. Rembek marwa sing sang manggat kurdo manggat kurdo kota kaping iri kosang pinarwoso iri kosang pinarwoso oh koko Prabu nggih ngampan ngaten menika kala wau anginipun badhe ngudari saestu angel. Yo, pun kakang nyuwun ngapura. Yen nganti pun kakang luput, kalimput merga saka pokal gawe menungsa ing Mimbunata Ndarawati. Wekasane dra pustaka jamus miyang jimat lima sada. Mugi-mugi kemawon dumawaing pusaka menika kala wau wonten astanipun tiyang ingkang boten sengit kaliyan para Pandhawa. Wekasan boten damel cintrakanipun para Pandhawa. Awit menawi tetiang kala wau sampun kedunungan pustaka jamus lima sada, mongko badhe nggadahi tumindak ingkang boten sae kan para Pandhawa menika bebasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Yo, muga-muga kresna. Kaho Prabu? Nggih. Kula aturi nenggo dhateng ing rayi dhateng negari Ngamarta. Lah terus siadhar tindak menyang ndi? Werkudara. Nggih. Kadang Muyayi Punta gendongen kandinen supaya sowan ana ing Karang Kadempel, klebu Janaka lan Nekula. Sediwa durung bali. Mengko diaturake wanan Kakang Semar Badranaya. Mergo ngerti yo. Nadyan kae derajate ngaceplek kae mung wong loro saudon telu saurupan nanging Kakang Semar kae ibarate pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap. Kakang Semar kuwi jawatane Jawantah. Yo. Sak dawuh perintahe lamun siadi mbangun miturut mesti bakal ana pepadang tumraping negara Ngamarta. Yen pancen kaya mengkono aku ngestoke dawuh Kresna kakangku. Ayo. Pun kakang ya bakal suan ngersani kakang Badranaya. Wah, ayo tak dereake Kresna kakangku. Kok Prabu kendel wonten garing Amarga. Yo Kresna. Thank you.
kusuma yana sumawur. Koten Prayitno Semuriris Semuriris Eko Balik Kakang Semar nyoto kepala bener apa ing dadi ature pono kawan Petro yen to Kakang Nayantaka nandang rugo Kakang Pandhawa wis kepareng suwanan ning Karang Kadempel ya mung kurang jangkep suwaning Pandhawa krana mindrane bendaramu Wragil ya kuwi sedewa sartane murcaning pustaka Jamus kelima sada Kakang Nayantaka Kakang Semar aja kaya mengkono Kakang tumuli wungu saka nggonmu nandhang rugo Kakang Semar nata Ndarawati wis sowan nderekake kelawan kadang-kadangku para Pandhawa. Wah, Dipol. Aja kaya bocah cilik. Pandhawa ora bakal bisa tumangkar yen to tanpa Kakang Semar. Mula kowe waluya, kowe warasa Semar. Kakang Semar Arjuna ora bakal bisa urip yen to Kakang Semar ora tumuli waras sarta ora tumuli waluya nirmala temah jati jati temah mulya Kakang. Pak. Ndara-ndara wis sowan, Pak. Wis rawuh ning Karang Kadempel. Tangi, Pak. Maras. Mati, Mar. Lho. Iki dian ora. Anu, mari wong hurupe kleru, Tru. K
kibote iki sok malik dhewe. Wong ngomong kok nganggo kibot ora. Bajetane iki lho, bajetan-bajetan ora. Ponokawan Petruk padha menengo sawetara. Ponokawan padha sawetara menengo. Kakang. Pandhawa Gotang. Ora gil Pandhawa Bumi Ratawu Sedewa bendaramu ora ana. Ya senajan kabeh mau lupute bendaramu Jodipati. Nanging kabeh lakon kuwi adile ming dilakoni. Sartaning pustaka Jamus Klima Sada uga murca saka negara Ngamarta. Yen Kakang tansah nandang ruga kaya mengkono kepiye? Nggone pusaka bakal kondur marang Praja Ngamarta Kakang Nayantaka. Smareka Den Prayetna Samuriris Eka Balik Ong Titiyoni Gondoyoni Trisunya Purnomo Sasi Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bimo Sekti ing nadyan raga wis datang nglawat parandene tasih kapireng pangandikaning para pepundhen Pandhawa grayah-grayah iku ras Semar sigra wungsake Nendra katingal bombong penggaling sangya para Pandhawa Wahnata ing Darawati Semare koten prayetna smuriris Tapati kula. Bareng sinuwun Kresna paring dawuh nek pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada murca. Ndara kula Pandhawa Gotang. Wragil Pandhawa murca, Den. Mongko lek kula lara niku janjane kula gagas kalian gegayuhan kula. Ngen kula kepengin bangun kayangan. Boten kok perkara papan sing magrung-magrung dumadi saking Jamrut Hirgeni Mutiara Mas menika mboten. Nanging kula pengin bangun kawula sak negara Ngamarta imbane urip enten kayangan nanging lha kok jebul malah kaya ngoten lakon sing sinandhang dening pepundhen kula para Pandhawa. Pancen kaya mengkono Kakang. Mula Pandhawa ngaturake sepira gedhening keluputaning punta sak kadang. Aku nyuwun pangapura benjang malih. Nalendra Siniwaka menika sampun ngantos namung gunaken permana lair ning permana jati batos kedadipun gunakaken. Mergi sak menika menika kathah telik Mangindra Jala ingkang badhe damel risaking para Pandhawa. Wong sing tresna para Pandhawa menika akeh ning ya akeh luwih akeh wong sing ora seneng. Kakang Semar pancen kepara nyata, mula kudu sing prayitna ngati-ati. Wah, Bapak Waras. Wah, Bapak Waras. Waras, Gong. Wah, jan. Loh. Kok kok kaya gelo to Bapak Waras iki? Aku ora seneng ya Semar Waras. Karepku lara terus lho, Men. Petro aja rungokke omongane Bagong. Mula Kang Sangka kuwi aku mung nyadong timbalan ing Kyai Semar Badranaya. Niki perkara niki nek ora digoleki ora bakal rampung. Monggo miturut paningal kula sing beto pustaka Jamus Klima Sada menika Nalendra Ndarawati. Miturut ngendikaning Kakang Prabu pancen kepara nyata mengkono. Lah. Niki dadi tanggung jawab sampeyan. Nanging dudu aku ingkang mboyong. Nggih, ning wujude sampeyan. Sampeyan kudu tanggung jawab. Sing jalari kesae Ndara Sedewa sinten? Tindake Ndara Sedewa aku. Ndara Werkudara. Yo. Sampeyan kudu wani nanggung perkarane. Sampeyan sing nundung Kang Rayi sampeyan ya kudu goleki. Nek pusaka-pustaka Jamus Klima Sada ora dugi teng Arang Kadempel, Ndara Sedewa ora kundur teng negara Ngamarta Pandhawa Gotang. Lah terus gunane napa kula momong Pandhawa? Lek kula ajeng bangun kayangan teng negara Ngamarta kula batalke kula mboten ajeng cedhak-cedhak kali para Pandhawa.
Ndara Werkudara mbuh pripun carane sampeyan kudu ketemu karo rayi sampeyan Ndara Sedewa. Tok. Kuwi jenenge nek cara iki sesek ya ngono kuwi, Gong. Ya saiki ditrak digawe apa jenenge garapan duruk jleng ngono kuwi ya ana. Ning nek gandeng tung. Engko nek sesek banget. Wis lambat Semar wis waras sih, Tru. Ha iya. Tur ndara-ndara Pandhawa nek karo Semar ya do wedi ya. Wedi kabeh. Ndara Sedewa kudu bali. Pustaka jaman kowe kudu bali. Hei. Ndara Werkudara terus pucet. Jrantal Ndara Janaka mlayu, Ndara Kresna mlayu. Sing wani kok Ndara Puntadewa. Ndara Puntadewa ora tau lari-lari kok. Mula wae kendho. Maksude iki ora tau mlayu. Truk akekmu iki lara lho. Muak tempiling tenan kowe. Anggere muni kalah rembugan kok ngethak. Dintosi teng ngriki, Den. Pun mang pitados, mangke bakale padhang lakone. Kakang Semar Budrana iya, Kakang. Semar koten prayetna smoreres. Sanging risang mawe kandrung sabaran katulu wukir moyak mahayek saking jas baliwur. Wah, iki lelakon ngebiye Werkudara sing prayitno ngati-ati ora sapun Kakang genahake kelawan sira Yayi Dimas Yudipati nanging menakno permono jati yo kaya dawing Kakang Semar Kresna hakangku ngestokke dawuh. Ana menungsa ingkang mimba nata Ndarawati, aja ngawu gawar ngawur. Kowe ingkang mimba nata Ndarawati. Ngerti ya? Yen to aku wis ngerti sapa to sejatine kowe, mula ora usah dadak kowe selak. Ayo, dina iki ora mbok balekake pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Aja klakon dosa aku ing bakal ngruwat kanan kananmu. Lho.
kowe yang mesti kudu tak ruwat, kowe yang kudu tekaning pati, kowe sing kudu sirna. Wah. Ngobak-obak katon terpan negara Ngamarta. Aku kadang untuk Andarawati. Wah, wow, lah sandata kakian gunung tanpa gunung. Wow. Kancing langit kelap-kelapaton lirkin sanging risang mawe gandrung jagat paisan ing bathara wayah loro jagat werkudara sing rawa birawa wae ora kuwagang nandingi nata Ndarawati ingkang bari marang panguwasaning nata Kresna. Ya apa ndak kira aku kalah karo kowe? Ora ana ingkang kudu mapakake kridhamu coba mung nata Ndarawati. Ayo kaya apa aku sing tekaning pati Kresna. Saking godha sang Kurukula yen amuk dosa sang Sri ayo amuk Suramrata Jayamrata imbang padha-padha ora bakal tak tinggal loncat aja ngejokke dulurmu jadi mati. Ayo kowe tandang ana kridaning Nata Ndarawati aja umuk aja kumalungkung aku ora iso nyenake kelawan kowe trimo kukut jagatku. Ayo yen mancen kowe wani kene tandangi legane iki kowe mati dening aku kowe keparat. Maksude piye maksude? Kene le nontone wis mempeng kok mati dene aku. Kok mundur? Petro Nun golek jago kula gadah. Ning istuwa. Jago apa? Pitik kok. Udu. Jago menungso sing iso mateni karo Kresna kae. Kae didoya Petro. Lah sinten? Golek ki aja ngarani nyang endi lan sapa wonge. Golek ki ya golek tegese ngupaya mbudidaya. Oh nggih. Tempundi. Wis kowe ngentutke aku wae. Oh nggih, monggo kula dreaken. Iya, Petro. Lungok kayang nek kowe. Wong diseseke kok marah arep disuwuk. Lah wong ya ora dong aja tok nesoni apa Petro. Subscribe kowe. Sinten iki? Pendhita ning tengah alas
Iki sapa, Petruk? Lah mboten ngerti wong sampeyan kula takon karo sampeyan kok. Nuwun sewu sinuwun Maduka ngupaya dateng sinten. Kowe sapa panemban? Kula pandhita kliyang ngabur kanginan mendung kebarateng mundi dawaipun mriku papan dunung kula. Kula pun begawan dewaning rat. Begawan dewaning rat inggih. Paduka wigatosipun menapa? Aku kekalangan maloya. Ngupaya jago mergo aku duwe mungsuh ingkang digdaya dewaning rat. Yen mancen kowe brahmana mesthine kowe nglakoni tapa ngrame tegesin tetulung marang sak pepadaning. Urip ana ing alam padhang mongko tanpa pamrih. Coba yen mancen kowe niat tetulung karo aku lan nglakoni tapa ngrame aku tulungana. Menapa ingkang gedah kula tindakaken? Ndak kira mung kowe ingkang sak timbang sak bobot lawan mungsuhku. Mengsah panjenengan sinten? Wujute kaya aku, memba rupa kaya Nata Ndarawati, nyidra pustaka jamus miyang jimat lima sada. Yen kowe bisa ngrebut pustaka jamus miyang jimat lima sada, mateni mungsuh sing madha rupa karo Nata Ndarawati, kowe nyuwun apa bakal tak paringi? Ingkang nami tapa ngrame menika mboten kepengin pikantuk leliru menapa kemawon sinuwun. Menawi Paduka paring dawuh mekaten kula ingkang badhe temandang karya, mara mangkaton inggih ngestaken dawuh. Tuwa sapa? Begawan dewaning rat Sinuwun Ndarawati ya dasar para nyata. Kowe ingkang nyidra pustaka jamus jimat lima sada. Mbok balekake apa ora? Ora bakal tak balekake mungsuhmu aku klakon mati dening aku tinjung akhirat. Ket-keket ngenyo alok Bitu Tomo Bindawalawati Nenggino Tondorowati Miwah sang topo begawan diwaning rap Kemarang ing jawata kaya setelah tulis ing kekali lo Ical wujuting noto Tondorowati wente sang pandyo bedari durgo Miwah sang begawan diwaning rap Nenggi bari jati ning wujud Oragil Pandowo Bambang Setiwo Wah! Sedewa inggih Kakang Prabu. Dadi pendhita bingung raos ing manah kula dipun tundung dening Kakang Mas Jodipati. Tumunten kula memba wujuding brahmana. Lah terus sing wujud Nata Ndarawati iki mau Sang Pikulan Pandya Bathari Durga, pusaka jamus lima sada dereng saged kula rebat Kakang Semar. Ini bar loro kok ngobat apit kaya ngono. Durga, kowe sing arep gawe kisruh, aku ngerti niatmu. Kowe ngrebut pustaka jamus kelima sada ya ta? Mergane ndara-ndaraku Pandhawa ki wong Sukerta. Nek pusaka tok rebut, kowe iso mateni ndara-ndaraku Pandhawa wekasan tok pakake karo anakmu Bathara Kala. Ya ngono wae ora. Batu-batu. Kakang Semar menika ngertos kemawon. Lah aku kok padhake ora ngerti.
Inggih. Ayo, pusaka. Jamus lima soto. Tak jaluk. Inggih. Ayo, melayu tak oyak kecekel tak uwek-uwek rokmu. Aku kan. Nekat sangat lho, Ben. Nek ku kandhang. Ayo, guys. Inggih, Kakang, inggih. Kula caosaken. Ha, guys. Inggih. Ayo kene, guys. Tok simpen nendi? Nendi? Eh! Ngawur wae kok. Waton dibiak. Wis, Ben. Kandhangane. Menika, Kakang, menika. Ha, ngono lho. Wong Sukerta kuwi ora ming daraku Pandhawa tok. Ning pirang-pirang tau-tau disebut karo Manikmaya. Ya ta? Ning sing tok jangkah kok ming darandaraku Pandhawa, sing tok gayuh kok ming darandaraku Pandhawa, apa ora ning wong liya? Inggih, Kakang. Inggih, piye? Inggih, kula nyuwun mangapunten, Kakang. Bali bali. Ngestaken dawuh. Wadya balamu baju barat dokon bali kabeh. Inggih, ngestaken dawuh. Sing picak dituntun, sing lempoh digendong. Ganggu gawe. Sanak kadangku sing padha makarya ana ing gedung anyar iki. Mungsuhmu aku tak kumbala geni. Nyuwun pamit Kakang Semar, kula nyuwun pamit. Saka pun kundur. Iya, Kakang. Ndara Sediwa nggih pun ketingal kempal kalih pepunden Pandhawa, tegese Pandhawa 5 wis jangkep. Pusaka nggih pun rawuh teng Karang Kadempel niki. Kula beto. Kakang Semar mangsa borong nggih. Mergi menapa? Niat kula niku namung badhe nyaketaken pepunden Pandhawa dhateng para kawula. Supados kawula menika gumregah raosipun anggenipun bangun negari, bangun praja. Ngamarta mujudaken praja ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Mergi menapa? Kawula niku mboten butuh dibyuki brana picis. Nenek tansah dicaketi raose kalih para pepunden Pandhawa, kawula menika bakal gumregah tresna dhateng sangya para Pandhawa. Menawi kawula tresna aran pepundhenipun mujudaken manunggaling kawula lan Gusti ingkang sakmangke badhe ambabar katentreman, badhe ambabar panunggal ingkang boten saged dipun pisaken dumugi jaman menapa kemawon. Satemah negari Ngamarta mujudaken praja ingkang gesangipun para kawula embane sami gesang wonten ing kayiwangan kebak kanikmatan. Boten wonten raos secungkran manunggal tetunggalan tunggal cipta rasa karsa kalan karyanipun Ndara. Okay.
Ning Ratan. Ning Ratan. Tane ora to, Pak? Tane ora. Ora. Ora anggotan. Ora. Nyuwun ngapura karo Gusti Uda nek kowe. Gusti, nyuwun sewu, nek kula sowan telat. Amargi nembe golek menir. Ya ora apa-apa Gusti iki ora apa-apa ora bakal duwe. Ora apa-apa, nesu piye? Aku pun kula mboten melu-melu lho iki. Aku yo ora melu-melu. Iki aku ora melu-melu karemu kowe wis. Wis aku trimo pinggir aku ora melu-melu aku. Wis. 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 Wong ana dosane tanggungan dhewe. Ku anger duka ngetokke jaran sepak cangkemmu lho. Pantuwe wae piye jare. Wah, Gusti jarane apik-apik. Apik-apik. Ora nyeritak cangkemmu. Wong sing kleru kuwi. Wong sing kleru kono kok. Aku anu Gusti nyuwun ngapura Gusti. Kowe lek lu sowan telat. Amargi? Amargi anu double. Ha iki di double. Wah, ora sudi. Lah ngopo? Ah, semene iki ya. Alon-alon to. Alon-alon biasane kowe bedigasan ngono kok. Ya bedigasan ya bedigasan nek semene iki ya blenger le. Malah penak kok. Wong muke jane apa meng kurang kok ngene iki. Kok e. Aduh. Sik. Kok ngene kok ngacungi ngarep iki apa? Ora mesti kurang bodi ngono. Sapa? Anu mbokne. Oh. Mbok sing endi kuwi? Mbok ana mudar ora kowe. Mbok sing endi? Sing endi? Sing pertama. Oh, bojoku pertama. Anu telu le. Ha kae sing kok gawa nyumbang nang kono kok pincang. Ngopo? Kok nesu iki ngopo kok? Nyatane kok tak takoni karo sapa lek? Karo lekmu wedok no. Wis aku mulai sik ya no. Heeh, ngati-ati ngono. Ding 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 aku. Arep guyu ya ora wani. Hei. Hei. Ayo ora pincang. Napa? Ayo panjen sikile deglek kok. Kesuwen lek dadi. Kesuwen lek dadi wuru Bisma ta. Bojo deglek kok ya dibojo lho. Wong niku ora deglek kok. Bareng ketemu sik. Oh, oh lungguh lungguh wae. Wah sing arep ora gelem lungguh. Wah. Oh ya ora muni ya. Sing mburi ra ketok sing arep ora gelem lungguh. Ngopo ning ngabani apa? Ngono kuwi ngabani apa? Ora iso muni wong lambemu kaya laweh. Beda karo aku. Aku wedok wis iso singsot. Iso. Wis iso. Iso. Kok lambe cekak. Kok ngeses iki. Halo ra ngeses kepo yang kene ra ono apa-apane. Lah kok iso ra ono apa-apane maune piye? Kok iso sempal ora ono apa-apane iki maune piye? Ayo mergo nunggang pit montor ora aku. Mabuk. Heeh, mencem. Terus banter. Heh? Jebles apa? Biasa aspal. Oh. Aspal ya gak arep digawe kuwi. Oh. Aspal ya. Agak. Tatanan watu-watu. Wah, iso. Cakondengan ono apa? Iya, cak gleleng ya. Gleleng. Wah, brus. Jengkret nang kono sigar lambeku untuk rampal ilatku ya sigar. Wah. Ora gleleng. Dadi saiki kok. Nang kono ilate berarti cemeng ya. Siti. Kaya ula. Lah kok saiki iso wutuh meneh iki? Tak gowo dikandani kon gowone ana Bethesda. Ora. Panti rapi. Ora. Endi? Bogem. Loh, kok nang Bogem adoh banget. Sakjane Bogem lho. Tambalan api-api ta ngono. Mbok api-api. Ayo api ana sing ireng ana sing kuning. Komplit. Ah iya. Ana baru mulai ana tak tambal dadi apik boys. Wah. Iki ya entek 8. Wis. 8 ketokan. Heeh, nek kono entuk 13 siji kok aku. Wah, turan 5. Are tok nggowo piye? Ora weh. Nggonen. Ora weh nek kuwi. Kowe nek tok nggo iso kewer-kewer lho. Kok iso kewer-kewer? Lambe ra jelas. Nek besar ndekku. Ndekmu? Ndekku anger terus cah wedok sing ketok nggo pakaian merangsang iki.
Nganggo rong sak dhuwur dengkul. Heeh. Wah lambeku le. Piye lambene piye? Iso sing kadhe ngene. Mergo kethokan bogem kuwi mau. Lah ya ngawekani nek pamane ketemu wong wedok merangsang. Lambene ditutupi men ora ngene. Wis. Wis tak tutupi. Wis tak tutupi. Tak tutupi rapet kae malah sing ngono gesek. Apane? Ya ndase. Ndase. Ayo ki mau Mbak Nyani arep nyekar. Oh nggih. Diaturke Gusti Yudha. Wonten pamundutan Mbak Cangi. Menapa, Bu? Saking Pak Probo Kasijo sekalian Bunda Probo menika wau sawerane sampun. Oh nggih. Dosa yuta. Waduh. Ning sesuk ajeng diwujudke barang. Napa? Sapi perah. Oh glolek ana sapi perah kuwi. Mbok aku meres wae tok wis. Mbok rasane nek sapi perah kok kleru sing diperes mah repot. Kleru aku wae diperes. Anggi monggo nuwun sewu. Gestine ngersake menapa kala mau? Biasanipun sinom parijodo. Oh, cin. Oke. Oke. Sinom parijodo. Oke lho ra biasa. Oh, iso ya kuwi sinom parijodo. Oh, iya iya. Cakepane basa garut. Ya. Teruskan. Kulane pa
aja lali Mangga. Isih luar biasa. Nggih. Sing kok nggon burine iku lho Mbak Cange. Nggih, sing pripun? Nggih niki sing ngentekke sawah barang. Ayo. Ming cengkok kaya ngono wae. Kok ngentekke sawah? Wulah nek ora kuat wong ki nek wis budaya krungu swara kaya ngono kuwi iso bingungi lho Mas Sugeng. Weh. Nah, kuwi ya padha karo suarane Lik Bambung. Iya. Rabies? Wo iso ngono kuwi. Suarane apik? Ajal-ajalan ora apa. Karya. Ayo. Ayo Lik. Gan buri dhewe mau Mas. Ditokke suarane. Coba. Nek suarane ra metu matane ditokke. Nak matane pun boten metu. Uteke. Wingi matane metu malah totol pitik. Yo, kene diajari, diajari. Mangun. Loh. Ojer madang yo apa? Cakepan sinomir ana madang iki. Ya ora kuwi ya ora kurang ajar cangkem ditapuk karo bapakne ora. Karo bapake aja wani-wani. Iki agek napuk burung kepro ndasku. Santai bae. Santai bae piye lha kok anak nganti loro kowe terus temekan nang pati. Wah, ora bakalan. Lah ngopo? Kowe iso gagar otak lho kowe. Ora. Tututak-tutuk ben bengi. Wah, santai bae wong wis ora nduwe utek kok. Oh ayo wis nak wis ngono wis malahane kowe nak numpak motor sing ora nganggo helm. Nggih. Menika wau kabeh arsa sinom parijoto. Sinom parijoto. Sik sik wuh wuh iki iki. Wah. Wis. Kok wis. Wis. Ora dibacutke. Oh, suarane niku jane apik ming tekno ora gelem ngetokke suarane. Ya. Wis suarane apik sing elek ning tekone. Ora tekonku apene ora njedul dapur musuh. Lho ki mergo njedul mergo tekonmu ala. Lah kok iso? Aku mbiyen yo keprucut to. Oh, keprucut. Nggih. Lah tak go topo pegel bel geser. Menika wonten larasipun songo, mulane rada gedhe. Nggih. Menika wonten pamundutan pancen dalu menika pun alus-alusaken kok Kang Mas. Oh, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Mergi menika acaranipun rak suran. Suran niku tegesipun ya kudu tugur sewengin atas. Iya. Ngono ya. Pamundutan kala wau sinom parijodo. Nggih. Sak menika sinom weni kenya. Wah, nika sing marai weni kenya nika. Oh nggih. Iya. Eh. Kowe iki dong apa ta? Kono iki do ateng. Sidene do guyu nyapa lho. Lah ngopo? Lah do tenge sakniki ngopo e? Kowe kok rogo-rogo nyapa. Biasa. Ngopo? Ya, emang ngono-ngono. Heeh. Aku tekan jero.
Asli iki benare katok. Katokmu ngopo? Cici. Katokmu ngopo? Sungguh katok mlotro sing jero. Kula nggih kumpul. Kowe iki kepiye ta kowe iki? Eh, sesuk iki nek nganggo mbok dipaske ukurane. Wes. Ukuran kuwi S. Iki sesuk iki to nek pamene kowe butuh kenceng. Mbok yo dilas sak bokonge, las jasmu. Lah kenceng juran. Wah, kenceng-kenceng kowe ngono karo bokmu. Oh iya ya. Kowe dadak ngelas meneh. Apa yo ana wong arep turu bokmu kok sambatan. Nek do ngrungah. Please. Ora gumunku sinden-sindene kok ya le ngematke pas. Nek ya pas iki sing ngematke malah ora sing tengah lho. Sing endi? Pikir dhewe iku. Oh, sajake ingin karo kowe sing mikir. Kowe iki ora ngerti to. Pripun? Asline mbokmu iku kuwi. Enggak napa? Wah, kok mulai durung tak omongke kok mulai bengi iki tak buka sisan. Aku ki mbok modal mbok ora dong aku. Lha muni sing mbok sing kuwi. Hei. Iki saka apa? Ya mantuk iki. Berarti ha. Aku kira rumo iso berbuat e. Wah, keseh kowe. Kok kemen ngimpen-impen njur meteng kowe. Ya ora ana wong ngimpen-impen kok njur meteng. Iso le. Wah, mergo saking ngene. Aku iki saking subure Bu Prastiwi iki. Oh. Subur wah. Wah, kuwi ketrocoan we meteng kok. Oh. Ras dawa ora wis ora. Lah apa? Mah aku. Saiki malah saya canggih. Apa? Ora meng ketrocoan. Lah piye? Di-download kowe meteng. Kuwi. Oh. Aku mung ora iso download. Monggo, Bu. Monggo. Menyuruh sepinten, Kang Mas? Ning nom nom nom. Ngatau apa iki? Sing ninting iki wis ana dhewe kok. Suwi. Kowe ora ngono kuwi lho. Sing gedher iki padha-padha go kacamata lho. Padha. Lah iya. Kacamata iki geser kok. Kok geser? Kayak kacamata plus. Apa? Ngawur. Apa? Kang kacamata las. Kacamata las. Kacamata las kireng ya. Ah iya, iki ya kacamata nah. Eh, ora ngerti iki aja ngece lho iki. Caploke ben bengi payunge matane do cadhok. Sing duwe gembira loka lho. Iki wingi dolan nang ndi ku sarah iki. Menika bawa sinameni kenyap. Direktur Gembira Loka. Kang Mas Rabies. Halo sayangku. Menika wonten kengersakaken sinom weni kenyap pun lajengaken dendang Semarang. Siap. Menyurani ben sampean sing suarane apik wae. Wingkan mengkoning sang mutra Wih bener e. Cah gendeng e. Elok. Oh malah cangkeme kram ngono. Kinamot kamote. Dagelan kondang bokonge gudiken. Gudiken dasu. Aku iki nang ngene terus iki mulai katosu.
orang ketemu lho. Iki lek. Yo ora jane kok ada orang kowe iki. Nganggo ya. Iya. Ya. Batik kuwi, batik. Tak goleki ane ora ketemu ae. Kadokmu ki ming semene, Pak. Kon benake simboke lho. Kon goleke simbok mesti ketemu. Wah, ora sudi. Kon benake. Wah, ngapa iki nek dadan ngene iki nek ora dadan. Wah, piye? Rina kemsa keke ora ngono kuwi ana kok ayi to gude iki te ana kleru ha iya lha aku dulu sing ben Rina kemsa kekam dati gue kayak lali. Oh, aku tak sandal kene nang lawang kae. Kesusu juk lali. Tuh mati angratoni. Kira ngabani ngegong bul nglempeki tangan to kowe mau. Yo, dawahke napa Bu? Dendang Semarang. Dendang Semarang? Iya. Iya, monggo. Dari mana datang? Thank you.
iso modar iki nyuwara iki. Kecil kecil suwon wah jan. Awan-awan jemange nangka. Mangaturan. Mangaturan digawe jamu. Kowe iki kok ubeng iki ngopo to sakjane? Wah golek katok ora ketemu. Iki rasa golek katok ning iki lho, senggaan. Ini kae kok. Ayo senggaan. Ngetan bali ngulon katoke suwe ora didondomi. Lho kok katoke suwe ora. Lho gondal kan. Desa iki. Lah wong iki ki dagelan ning panggung kok golek katok kebangetan banget. Kene nganggo katokku nyo. Aku mau kata aku melotrak terus no. Lah ngopo? Ini senggaan baik. Senggaan ya. Awan-awan jamangnya nengke. Bali ngulon apa sejane kalakon mbok ya dilaras kan tiba kok kowe kok dak trewet kok ngerti gendeng no aku oh kamane tibane ora kuwi kok kowe tiba kuwi nyapa ngetan bali ngulon apa sejane kalakon ngono kae karepku lho kok ya ngono kalakon oh Rabi perawan merai kudu sayang aduh sayang rabi o sinden awakmu mesti lemu. Rabi sih paling ngulon. Orang lakon ya wes. Iya. Iya menika pamundutan sampun kapyar. Nggih, menika ugi wonten pamundutan Mbak Nyani. Menapa? Saking UD Fajar Group persewaan tenda kursi gedung Jalan Wates kilometer 9. Oh iya. Nyuwun lagu Gubuk Asmara kalian Podang Kuning. Oh iya. Iki uga diaturake saking kadang-kadang PWKS Kulon Progo khususipun. Ya, saka nyuwun lagu pepeling. Oh iya. Matur sembah nuwun dipun aturaken. Lan iki uga ana nawala pirang-pirang no lumantar bi amarga iki ya di streaming langsung. Iya. Streaming nganggo channel Dalang Sena karo PWKS Live. Iya. Wah. Pepundenku sapa? Pak Insinyur Tumiyono. Iya. Ki anu apa Direktur Wijaya Karya. Iya. Salah satu BUMN konstruksi ya sing lenggahe ning Klaten ya nyuwun ya kersane apa bajing loncat sing nyekar Mbak Ayu. Oh ya wah jan ngarani dhewe-dhewe ya mak iya iso ora apa-apa diaturake mbok siji monggo Mbak Ayu Podang Kuning sik sing anu ana loro sing nyuwun ya Podang Kuning sinten iki kang dituta sinten menawa Podang Kuning kajenge Mbak Agnes ya Mbak Agnes Wah, Agnes iki ngene. Ini Agnes iki ngene. Ya, sik. Nah,
kodang kuning. Kowe kok tengah-tengah iki ngopo? Kowe nek bro kene katokmu lotrok nek bro sing enom kowe lotrok ora? Ora. Enom wonge nang wis dianak. Aku kowe ngerti. Kok ngerti? Ngerti nek kowe sedulurku dhewe. Kowe ndek sedulur apa? Kae lho, kowe ndek sedulur apa ngene? Aku ora duwe sedulur, mung do takoni. Oh iya. Ada kira nek ora kok. Dari sedulurmu sing pincang kae iki. Mamat. Yo. Yo Mbak Agnes monggo. Kodang kuning. Nadyan wujud temung peksi. Ternyata vokal iki dhewe-dhewe ya, dhewe-dhewe. Agnes iki cilik ning suarane gedhe, bunyane iki gedhe ning cilik. Iya. Bunyane gedhe kok ning cilik. Lho, suarane treble lho. Arep cilik ning wonge gedhi. Sapa kuwi? Bunyane. Misih bunyane piye? Kowe mau ngomong apa? Agnes iki wonge cilik, suarane gedhe. Suarane gedhe. Suarane gedhe. Nah, bunyane? Bunyane iki gedhi. Heeh. Suarane ya cilik. Sing gedhi. Wah, nek Bupati kuwi wis gedhe cilik apa kok oke. Pangetan. Ora genah lho. Gedhe cilik oke. Ya. Ya sayang. Akalitane prata eno eno. Mbok nyuwun paku sok dadi paku ben ra mlotrak mlotrak. Wis aman. Ya. Ketemu. Wis ketemu. Wis golek paku sok. Apa? Dudu sliyuning ngawur. Dudu. Wah, kok mau dalange muni. Sopo? Kowe muni sliyuning mau. Podhang kuning. Oh, sing tertib ora ya tumbak susukan. Berarti kira nganggo tro iki. Ora. Oh.
Iya. Duh. Wadang kuning. Wadang kuning kok Sri Uning lho. Lah kuwi kuwi apale mbing Sri Uning kuwi kok. Ya, Mbak. Esuk awan ning ngombah wis ora krasan. Keluyuran nang golek sing tak sayang. Mubah-mubah mitiran gonku golek ora krasa. Esuk cilik ning batas suarane ya. Wah, iki wis ora aja takon dosa nek nggon swara. Ya, pore menang. Suarane gedhi. Wedi powere menang kowe, wah, mulo nganti dicencang
Cintang piye? Untune engko ndak ucul to. Kuwi dibehel kok dicetak. Oh, dibehel lho. Kuwi iki model saiki, Mas. Wah, bukan mbok kawat memeyan malah abuh. Aku Mas Rabies kuwi nek iso. Kuwi lak pemeyan ngene sibok kuwi ora mung kawat pemeyan. Lah opo? Bidrat. Bidrat. Sing keri ku dudu bidrat. Apa? Kawat listrik. Wah, sing ana kita kowe mbokmu kuwi lancar kok bisa. Dadine piye? Apik. Engge menika pedang kuning sampun kabeh. Sampun katur menika pedang kuning Mbak Yu Cange. Yo, pamundutan saking anu kersanipun Bapak Tumiyono. Yo. Wah, wah buri do tarik tambang kaya to. Ya, sir. Ayo Mbak Ayu, Mbak Ayu jumeneng Mbak Ayu. Yo. Kersane Pak Tumiyono. Yo, Mbak Ayu iki kowe nak rewani, yes. Yes. Ayu iki apa kok ngemati iki lho. Aku namu ini gede-gede. Apa nih ini gede-gede kapur? Gak namu gede-gede ini mending ngatain yo cange. Yo cange gede-gede, tak gede-gede ini. Orak tuh. Apa? Aku ya ingin ya. Ingin apa? Ingin, ya pokoknya ingin. Ayo ya ingin karo gue. Iya. Ingin nyulek nih. Nyulek dasu. Ayo nah. Bisa. Ayo. Ayo, Dik. Ya, Di. Bawani, Mbak Ayu. Ya. Apa, Mbah? Iki iki ya putumu lho iki. Eh? Putumu. Sopo? Iki Ayu iki. Kali apa piye? Kowe iki kok meneng-meneng arep kowe iki kontrengane kowe iki wis tuwek nyok jane iki. Iki putumu. Heh. Apa? Lho, iki ya putumu. Tatin iki ya putumu. Kok kabeh putu kok saya dijolke. Dijolke piye? Putu. Ha sing ora putu barengan wis ra ono kabeh kok. Kok mboten enten dhateng pundi? Oke lho barenganmu sing wis ra ono. Mbah Mbah Waluh, Pak Idi. Pak Idi. Itu ra ono lho. Ha ya kok kowe ra nusul kuwi lho aku. Eh kok kuwi barenganmu kok. Kuwi barenganmu. Kudune sing nusul ya kowe. Ora aku ra kemrungsung kok. Asing do mati ya kono mati ya. Kowe santai wae. Iya. Heh. Yo. Ayo nak suaramu nak. Hei. Nun. Hei putu. Kok e putu? Kok e putu pina? Aku ora iso apa-apa iki nek ngambek putu. Ayo wong putune kok arep aneh-aneh. Wis tancep kayon kae agek iso apa-apa ro sing pojok iki. Iso ndi? Ki. Gah. Cici. Jajan jagung bakar ning alun-alun. Wong loro kowe engko. Baris kok ngene. Ayo kono jago bakare santek. Ya kowe, aku terus dino ora ono entek. Ora ono untune kok. Ya. Gunung Galunggung Kapungkur
Mas, buka nih.
baji luncang, baji luncang, baji luncang, baji Mbak Ayu. Halo salim karo si Mbak Kakung, Mbak Kakung. Mbak Kakung, Mbak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah iya, wongku ya pernahi putumu tenan kok ya. Lah iya. Nek karo putu nek dipamiti lah ya nyangoni. Nyangoni opo piye? Ya gentenan no ya anu ki wis ki. Nek dipamiti putune ya semaur, sok mbok menawa kowe ya genti pamit, ngono ta. Nek niku kowe tak mboten ngaku pamit. Nggih. Aku kira kemrungsung wae. Iya. Ha iki isi kari siji pamundutan, gerajakan. Ya gerajakan. Ya Tin, gek diceket-ceket. Ya. Lakone dawa. Iya nak. Tin. Sing ngendi? Endi? Oh sing iki ya. Wong kowe iki ya ora apal, kuwi ya putu ora ana. Ya putumu yoan. Kuwi ya putu ora cenanangan kowe. Putu, Mbah. Biar wae. Ketanggor. Ya apa nesu? Kok sesuk golek liyane. Nyamene kok nesu terus. Ya apa kok piye ta kowe? Wong jenenge putu bekti karo mbahne kok. Ayo ning anggere kabarmu kae, Mbah. Mbah. Lah karo PR dendang sapa? Heh? Om. Wongo om. Dadi dagelan kok gampang. Karepe arep ditang sapa? Mbah ra gelem suwargi po. Eh, bles kowe. Ngopo iki kok jan. Ning jane ape lho, Cak? Titele ape lho, Pak? Ayo karo leluhur ya manut. Titele ape? Yo mbok menawa dudu karepe dhewe arep nututi bapakne mbok ya. Ya kono arep mangkase. Sing piye? Ayo wae diku wis ora ndi wong tuwa ora. Padha. Kabeh sing santai wae. Nek kan sing dak kemrungsu ya, ora ora kemrungsu ora. Ora. Ora to. Ana dudang Mbok, dudang Simbah ra gelem kono apa? Ha iya. Kowe santai. Lah ya nek dudang Mbah kok ora gelem wong peneri ya Mbah tenan kok ya. Oh nek Mbah kok ngono ya. Aku lek petu yakine nek wingi ora ngerti iso kolu. Wingi ora ngerti iso kolu. Gragas. Gragas. Mawur ora. Ayo wong ora ngerti kok iso wae. Wis kae wae sing diglok kae diopeni. Iya. Apa? Sing diglok wingi kae. Malah apik kok iso gecicik gecicik. Gecicik-gecicik apa aku ngandirake wong. Dayun. Kalane niku alus wae sing gecicik. Mas matamu ki perem opo wong? Pancen bojoku iki bijik aku. Agar mlaku gesek. Eh sing karo anak-anak Yanto Hotel ku to. Ayo, bae. Turunan ora ndendas kae. Turunan ora ndendas. Ya, langsung bae ya, Ti. Nggih. Ya, langsung bae monggo. Engko ndak wektune saya ngoyak. Ya, monggo. Yo. Yeah.
bisik-bisik senayangan antri janji arek-arek sir-siran awal dasli jogetnya apik, suarane apik, wonge apik ya Mas. Iki wis iki. Bapakku elekno kuwi ngopo nang kono? Kuwi ming arep maling rokok kuwi ning ngono kuwi. Nyapa ning brine tak seno. Maling rokok apa wong aku rokokku yo entek kok. Dadi deke ket mau ilang iling ki kok ra ono. Pul. Apa? Ade aku tak anggo tekan kok bubar kok yo. Lho, ini tak nggo kari telu. Iya. Piye? Panitiane sapa? Ojo.